Mugi-mugi badhe atur kula menika mangke sampun ngantos dados tetukanipun Kanjeng Rama Prabu menapa dene Kanjeng Panembahan. Lair tursing batos kula nglilakaken. Negari Ngastina sawetahipun sasampunipun Kanjeng Rama nglunturaken kaprabon. Mboten wonten ingkang kula pasrahi malih. Wontenipun negari Ngastina sawetahipun gawe namung adi kula Yayi Pandhu Dewayana sineksen jagat saisine. Jagat Dewa Bathara Sarastra kula Rama bumi horeg anyekseni otapmu sira satriya tur putraning Narendra aja sok kepengin ngutap kaping pindho ngemungna sepisan iki dadi kasunyatan. Rama mugi-mugi saged ngestokaken menapa ngreh parentah paduka Kanjeng Rama Prabu. Lan nyatane sira kang tinemu tuwa ingsun nedya midhangetake murgage sawetara ngungkurna lenggahipun Rama tumuli tak wenehi wanci sak cukupe nggonira bakal wawan gunem kalawan adimu si Pandhu. Nggih, ngestokaken dawuh. Pandhu. Pandhu. Kula Kakang Mas wonten pangandika ing ngadhawuh. Kene-kene. Nyedhak kene Yayi. Aku pengen ngrangkul gulumu. Ngestokaken dawuh. Badhe paring dawuh menapa Kakang Mas? Mbok menawa Siadi wis ora ring-ring iki mau pun Kakang nampa kanugrahan. Lumunturing sih kaprabone Kanjeng Rama Prabu kang mesine dipasrahake marang pun Kakang. Rening pun Kakang rumangsa ora sembada mengku praja mangreh wadya. Karana nggone kedunungan Tata Netra mula lega-lega lair batin. Musih Rama Prabu Marat saka kalenggahan negara Ngastina iki sawutuhe tak pasrahake marang Yayi Pandhu Dewayana. Gelem ora gelem tampanen kanthi dasar aja nganti kebatut komplang kalenggahan dampar palimanan negara Ngastina. Duduh. Kakang Mas, apa Yayi? Kados menapa ageng manah dene kula ingkang pinitados. Kedah gumantos keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Wyasa. Ingin kula kuwatosaken ing Bendang. Menawi sampun sami ngancik tataraning kadiwasan. Mboten wurunga paduka ugi palakrama kula ugi rabi kalebet kadang kula Yama Widura inggih badhe mekaten upami dening dewa sami pinaringan turun menapa ing tembe mboten badhe andheder pasulayan. Jar kula ingkang pinanggih nem paduka ingkang pinanggih sepuh. Yayi Pandhu. Bodho natoske luwihipun Kakang. Kang tak ucapake iki tuwuh saka geteraning rasaku. Muga-muga sing lali padha elinga
yen wis eling dadya srana tetunggalan cipta rasa karsa lan karya. Muga-muga sumpahipun Kakang marang Si Adi disekseni dening para sepuh iki besok anumusi. Upamanipun Kakang sembodo apa putra upama wis duwe bojo, anakku ora kepengin tak gegadang kudu dadi ratu marang negara Ngastina. Rening pancer lan paugerane Yayi Pandhu besok ya mung anakmu kang kudu nerusake lelakon dadi ratu marang negara Ngastina. Nggih. Kakang Mas, pantenipun nawrat rasing manah nanging rening bab menika sampun wonten keparengipun Kanjeng Rama Prabu menapa dene Kanjeng Wa Plembaling Talkanda. Teduka menapa ingkang kula tampeni menawi ngantos kula nyuwalani. Margi saeng menika kanthi dasar pengatos-atos anggen paduka maringaken badhe gumlaring kepraban Negari Ngastina kula tampi kanthi raos mantep mugi-mugi saged tetep anggen kula neteping jejibahan. Yo syukur mangawi bagya. Rama apa nggih Dasarastra? Mbok menawi paduka ugi sampun midhanget anggen kula wawan ginem kaliyan putra pun Pandhu. Nanging kula nuwun sewu Rama. Menawa sampun sak mesinipun menawi kedah Rama mandhap saking dampar kaparang mahasing asamun terilo-ilo ingkang sampun taksih lumados dados tata cara. Ilo-ilo maksih lumados dados tata cara. Para narendra ingkang sampun namengku bawat miwah mangku mandira sinengker sagembaran menika kedah nggadahi sisian wujudipun garwa Prameswari. Monggo nyatanipun kula inggih dereng gadah bojo Pandhu menapa dene Yama Widura iki masih ditaka. Supados mboten dados sangar bumi negari Ngastina benjing kedah kados pundi Rama? Permara reh mangus somyong amrengeng padya karunaning kaswasih ning marga memalat gomping angkonto maksat moca leng-leng lalu mangulati Surya mangrang sang wayah kumyos Amara Waryanto Pandhu kula Rama wonten pangandika ing ngadhau tambang rawat-rawat ujaring Senambe Wara warta binandunging Karna yen ta ing negara Mandura Raja Putri Mandura ingkang asesilih Dewi Kunti ya Dewi Prita dijumenengake sayembara pilih. Munggo saka wawasaning pun Rama ya si Kunti besuk kang trep sarta bisa leladi sira kulup nggone ngembat praja Mengkuwadya. Dina iki sira ndak kongkon marang negara Mandura. Sayembara pilih kang diadani dening Prabu Kunti bojo iki tempuan sarana tarak brata tegese aja pegat ing bab prihatin. Mbok menawa ento kandel rasa prihatinmu kabeh gayuhan bisa sembodo lan ora bakal
memirang uripmu. Ih, Rama Prabu mboten langkung ngestakaken dawuh. Menawi titira mekaten parengipun Kanjeng Rama minjing menapa kula kalilan beda dhateng negari Mandura. Besok dadak ngenteni apa dina iki tumuli budal aja nganti kadaluwarsa. Kanjeng Wapenembaning Talkanda kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Ya nggih Pandu. Lelungsen tak bakali pangestu kumarang sira. Aku amung bisa sesanti hayu rahayu niskala. Kakang Mas Dhtarastra kula nyuwun pamit. Lah ya kowe yen kok entuk gawe lah aku piye? Kowe sik sing rabi. Ih, kados pundi keparengipun. Aja mung kowe dhewe, lah aku iki pikiran, Ya, lumrahe wong tuwa ngomong bocah ning upama kala mangsane bocah-bocah do ngomong aku ora apa-apa. Mugi-mugi saged nyembatani menapa ing paduka dawuhaken. Yama Widura pun Kakang njaluk pamit. Ih, Kakang Mas sembah kula ingkang nderekaken paduka. Widura. Kula Kakang Mas. Aja kepengin sik ya. Terus nolehmu sinau samubarang. Ya. Kowe isih muda tumaruna, jangkahmu amba. Taranduning badanmu isih sentosa, paningalmu isih padhang. Pamirengmu isih dumeling, pangucapmu isih terwata, panggandamu isih landhep, pikiranmu isih bening. Pirang-pirang kawruh kang kanggo sanguning urip kuwi udinen dhisik aja kepengin kaya ngono mau ya. Perkara aku aja tok luput ki, aku wis wancine ya. Piye, aku rak ya ora saru to nggih Widura. Ih, mboten. Syukur. Sing jeneng Kunthi iki kabare piye? Ayu apa ora? Ih. Kula dereng nate sumerep namung kabaripun kemawon mboten beda widodari darat. Lah rak ngono. Rama Prabu. Apa nggih Dhtarastra? Ih. Mugi-mugi kadang kula pun Pandu saged angsal damel wangsul saking Mandura. Mboyong Dewi Kunthi syukur wonten sanesipun. Karepmu piye? Nggih mesinipun wonten ing tata cara ing sepuh menika dalangkung rumiyin. Monggo ingin dipun utus nglebeti saya mbara pilih menika Pandu mboten murung menawi Pandu angsal damel. Kula rak dipun langkahi menika. Mengko Pandu bakal tak reh-reh supaya luwih dhisik kowe kang kudu palakrama. Oh ngaten.
Widura